Wah, wah, wah. Kita geng, geng. Siapa iki lan ngedul iki? Ngedul sapa iki ngedul iki? Pas nang angin lho ya. Lah iya angin sepat. Miset, Kang. Layak. Miset kan cek. Kok celup. Ayo langsung. Langsung deglek ngetan. Sik semene ya. Oke. Ini wis. Tak srit. Pot John ngalor pot. Ayo Mas Cepot. Siap Bang Gen. Oke Gen. Mantap Gen. Iki lo bose lur. Ol. Ol. Mantap toy. Empat lampu nih kan. Mantap coy. Yo Bagong, tunjukkan pesonamu nak. Wah iki pangabiring lho niki iwak-iwakan merah putih. Deng dereng dereng. Deng dereng dereng. Deng dereng dereng. Deng dereng dereng. Dang dang. Maju sak kentar membela yang benar. Mas Ful, satu kata untuk layangan Bagong. Enggak iso. Enggak ada itu mendi. Bagong. Tole. Ah, mana tuh? Bagong.